Wong lanang ki lur, kerjane lur ngene iki lur. Wis ora gelem wong lanang kerja koyo ngene. Ora gelem lur. Wong wedok ki wedekan ae oke. Wong wedok iki wedakane anggone tepung saiki. Tepung. Mas wakit. Wakit. Adalah teman lama. Teman yang sangat gateli. Kata-katane Lut. Kata-kata hari ini nanas. Apa itu nanas? Panas. Oh, panas. Ketika kamu melihat seseorang gadis bersama seorang laki-laki berpelukan di pinggir jalan, panas. Wong lanang panasan lur. Masih Joko iki. Jomblo. Halo, Bos. Halo juga. Iya, Pak Rewangi. Oce engko. Rewangi ya. Ayo. Wani gaji piro iki? Hah? Wani gaji piro? Mahal aku, profesional sama. Profesional. Gaji estek. Profesional kok cik kuli, Bos. Kala-kala dadi mandor ngono. Aku rasa